Penanggalan niku wau kan kangge tiyang Jawa dadi kangge pitungan, penanggalan dadi ini kan penanggalan satu suro niku kan jatuh nggone Selasa Pahing. Tapi ning tahun Hijriah niku kan genten tahun Hijriah niku jatuh Senin Legi. Ngoten lho. Dadi kedah ngertosi. Nggih. Mila kan gesek mangke nggone antarane satu suro kalih satu Muharram. Dadi Muharram niku bahasa Arab niku satu suro niku. Terus untuk kedah ngertosi teng Jawi menika. Terus mboten nggone sasar susur, mila disentrong napa niku jane mboten kangge sentrongan. Jane mumpun karuan jatuh tanggal niku ngoten. Tapi gandeng sakniki kan yen mboten sentrongan nggih biasa. Titen bane riyen nggih. Titen. Nggih langsung otomatis ngoten mawon. Dadi tanggalan niku kan otomatis. Dadi satu suro yakin ngene satu Muharram Islam tetap Senin Legi. Niku Satu. tapi ini nggone Jawa satu suro Selasa Pahing. Tahun J. Tahun J. Nggih. Ya, tahun J niku kok digandengi tahun Arab. Ngoten lho. Dadi pun digandengi kalih Sultan Agung Nyokrokusumo niku wau. Ngoten lho. Dadi tiyang dereng ngertos. Tapi ning kula kan mun ngertos, pun paham. Lah mulane alif. Pertama kan alif. Terus terus jimawal. Terus ji. Terus da. Enten gangsal Mbak beritahu Jawa niku nggih. Enten gangsal. 8. Nggih, 8 balik malih tahun alif malih. Kapan pun jemakir niku jemawake, niku balik malih. Ngoten. Balik. Didungkene mboten saged mboten ro tampane tahun kan mboten ro nggone tanggalan. Terus udah ngertosi tanggalan. Bana biasane nek warga Sapogar mau nek meringati satu suro niku bacaan apa mawon Mbah niku? Nek ten Sagar boten bacaan. Oh, mboten nggih. Ten griya mawon minangka riyaya. Riyayane nggih. Riyayane. Dadi kentun nur ten dalme piyambak-piyambak. Mangke nggih tetep ten Sagar kentun nur bebarengan tapi nggih kentun nur piyambak-piyambak sedaya. Ini bacaane ten griyane piyambak-piyambak. Piyambak-piyambak. Niku. Dados mboten nglumpuk kados kepercayaan liya-liyane ngoten niku. Nggih. Nggone diundang, nggone kenekan sakmene mboten. Dadi cukup nggone mergi napa wawarahe wani urip kanthi kapitayan saka kekuatane dhewe. Dadi wis ora leh njagakno liyane. Dadi iso slametan yo apik, ora iso yo apik. Niki lho. Tata garwa niku. Nggih. Terus biasanya nek sasi suro ngoten niku Mbah. Tiang Jawi terus kan ngumbah gaman Mbah nggih. Oh nggih. Ngumbah gaman niku pripun Mbah? Maksude gaman sing pripun sing diumbah niku? Niku gaman niku kan satu suro dadang-dadang nyuwun diumbah, nyuwun dipenlengani. Niku zaman ngene empu-empu niku kan gaweane empu. Empu niku nggih sekti soalnya empu niku ngene tirakat. Nggih. Tirakate malah luar biasa. Berarti leres niku Mbah nggih, ngumbah gaman niku. Nggih, leres. Leres ngumbah gaman niku leres. Nggih. Kayaknya napa Mbah kok sing dipilih niku bulan Suro, Mbah? Bulan pertama. Bulan pertama ya.
sakral Mbah nggih. Nggih. Dadi bulan pertama. Bulan Suro dasare huruf Jawa ya saka Suro terus dina-dina tak pertanggalan nggih saking Suro. Nggih. Ingkang dipun tampi dening nggone Sri Mahapunggung kala wau. Nah, terus nek enten sejarah nggone Adisaka nggone boten asli Jawa niku pancen klentu. Pun dibelakaken niku. Dadi wonten perangan kalih nggih menika Nggih. Adisaka Bali niku mulane wonten Hindu. Nggih. Niku. Dadi Adisaka Hindu niki Adisaka Jawa. Dadi sing Jawa niki Adisaka Jawa. Nggih saking nggone Prabu Sri Mahapunggung. Terutawi Prabu nggone Ajar Padat Sadura. Tanah Jawi berarti niku cikal bakale saking Jawa Barat Mbah nggih. Saking Jawa Barat. Jawa Barat ngetan-ngetan dugi Jawa Timur. Nggih. Niku. Sing nampi wahyu pertama nggih Adisaka niku. Nggih Adisaka niku. Huruf Jawa niku. Lah huruf Jawa niku kangge patokan cagake jagat. Nah, sing nemokno niki ajaran Saptodharma. Dadi jagating pribadi. Nggih. Mergi napa dipun paringi dawuh kalih ingkang kuwaos. Ngoten lho. Mulangane nek ngene wayang nek Merwat Kala niku kan huruf Jawa diwalik. Kenging napa Mbak kok diwalik niku? Nun? Kenging napa kok diwalik? Lah nggih wong pancena wayang nggih. Nggih. Nggih niku anune pakeme. Dadi pakeme ngaten niku. Kula kepercayaan niku nggih nek wantun niku nggih tetep wonten bebendune nek mboten ngertos kados Saptodharma. Enten balake wonten. Dadi nek Saptodharma mboten napa-napa Saptodharma gone simbole Semar, Semar Dewa Manijawanta wonten ing Madyapa. Dewa mboten napa-napa. Bathara Kala kalah karo Pak Dene. Gitu. Nggih. Terus Mbak. Lah liyane kepercayaane kan mboten gadah Semar. Nggih. Ngoten lho. Dadi nek ngruwat kathik kendel-kendel ruwat niku kenik ban bojone ngalah. Tapi nek Saptodharma mboten. Mergo Saptodharma dipun utus maringi obor tiyang pepetengen, maringi teken tiyang ingkang klunyonen, maringi payung tiyang ingkang kudanan. Niku. Mboten napa-napa. Nggih. Kan ten kene ajaran Saptodharma niku nek terose kan setiap sasi suro niku wonten ritual ruwat kala bendu banget niku. Nggih. Tiap anu kan parwatan kala bendu kan diperwat piyambak-piyambak. Nggih. Dateng nggone daleme piyambak-piyambak. Parwatan kala bendu. Niku boten niku, Mbah. Saged diruwat piyambak napa kedah niku kedah sesepuh sing ngruwat? Oh, nek warga Saptodharma nggih nggone diruwat piyambak. Lah kecuali ning tiyang nih kan nggone diruwat nek mboten nyuwun pager niku kan sing ngruwat nggih nggone tiyang Saptodharma ning nyuwun Saptodharma. Ngoten. Berarti nek sing dereng mlebet warga Saptodharma niku kedahe sesepuh Saptodharma sing ngruwat nggih. Nggih. Lah make elmune dipundi? Nggih. Kan mboten kertos. Wong elmune batin. Nggih terose kan nganyarno niku Mbah nggih. Nganyarno sik napa? Tiap satu suro niki dianyarake. Nggih. 3 Janur kali 1 ketupan niku nggih. Nggih. Terus ngene langsung dinem pening langsung parwatan kala bendu. Berarti niku Tiap-tiap. setiap tahun niku gantos Mbah nggih. Gantos tiap tahun. Nggih tiap tahun nggih nggone parwatan kala bendu, masang parwatan kala bendu maneh. Tapi namun terlawang nih mawon. Nek sing isor pun mboten. Nggih. Sing ngiton pun
anu tadi namung ngriku mawon dipun ruwat pembaruan. Dianyarne, Mbah. Nggih. Mergi niku kan bincang nek Sabto Darmo pun badhe dados obor jagat niku kan tentara Kidul niku kan gerasa. Tentara beribu-ribu. Nggih. Nah, ning Sabto Darmo mboten dilebeti wong marang enten tanda-tandane pun ngertos kencor-kencor tandane niku. Pun Ning wonten kalane bendu ya mlebu kan dikala bendu. nggih mboten wantun. Mboten wantun ngoten. Wonten penangkale. Nggih. Ngoten. Nggih. Nah, mila tiap satu sura dianyaraken. Niku. Berarti benjing sing slamet niku nggih griya sing wonten tandane 3 janur niku nggih. Nggih. Atus benjing malam Selasa Pahing niku niki dilepas. Gantos anak Pas satu suro niku Mbah nggih. nggih, satu sura pas malam Selasa niku. Terus selamatan. Nah, selamtane nggih bubur sura tumpeng ngoten mawon. Bubur sura niku ngaturi hormat Kakang Kawah Adi-Hari. Ngoten. Dadi supaya Kakang Kawah Adi-Hari niku saged ngliputi yanipun badan pribadi sak warga. Boten ganggu kalih ragane soalé tiang kalih kula wau saged ganggu. Ganggu badan iki ambak niku diganggu. Ngoten lho. Niku. Nah mila Sabto Darmo wani ngruwat niku lho sing ganggu niku kan sedulure dhewe niku Bathara Kala sing mboten mubet dadi kala niku wau. Ngoten lho mboten Bathara Kala wayang niku. Oh niku. Nah, sing ganggu niku kan sedulure dhewe niku Bathara Kala sing mboten mubet dadi kala niku wau. Ngoten lho mboten Bathara Kala wayang niku. Oh niku.